Nek kowe pancen pinter, abdiku sing mripate ora pener iki jenenge sapa? Ora masalah kowe iso mbedhek jenengku. Ayo saya takoni. Takon apa? Aku duwe utang ora? Kowe duwe utang rokok ning warung ngarep omahmu. Waduh bener. Karo kowe gaweane njukuki ndok ning warung mongko kowe nyolong tok goreng tok nggo lawuh. Waduh. Aku sapa? Kowe Bagong jenenge. Kowe wingi bar njukuk mentroke tanggamu. Malah kebedhek kabeh, Gong, malah cilaka awake dhewe. Kowe sapa Penemban? Kula menika sanes pendhita ning kula Demang. Demang? Nggih. Jenengmu sapa? Nami kula Cakrawangsa. Cakrawangsa kasinggihan. Tak tonton kowe nadyan wujud Demang nanging kowe wong digdaya. Coba nek pancen kowe wong digdaya kowe gelem ora nulungi aku. Menawi jengandika betah pitulungan kula nggih badhe mitulungi jer kula nglampahi tapa ngramik. Aku duwe mungsuh jenenge Dewa Kahana. Kuwi sing nyolong pustaka Jamus Klimasada. Yen kowe iso mateni karo Dewa Kahana, kowe bakal tak paringi apa sing mbok jaluk. Kula kersa nulungi ning kula mboten nyuwun napa-napa. Ning bakal tak paringi. Panjenengan badhe maringi napa? Kowe tak wenehi pekarangan omah. Gelem apa ora? Estu napa? Tenan. Pekaranganipun sinten omahe sapa? Omahe baturku jenenge Petruk, wonge wis mati. Engko peken, gelem apa ora? Asemi. Kita iki genti males karo lenggahku njeng badhe ngrebat pustaka Jamus Klimasada. Kakang Semar, aku ingkang prapta ning Karang Kadempel, aja dadekake kageting penggaling Kakang Nayantaka. Miturut critane Bagong kabeh pun diaturke teng kula. Pustaka Jamus Klimasada ical. Merga diasta sinuwun Ndarawati, Petruk anak kula. Sulaya kalih sinuwun Prabu Mandura wekasan Petruk. Kenging pusakaning Nata Mandura kendhang kaprajondhak kontal kaprapal. Mongko kabeh niku estunipun kula mung kepengin ngemutake nek pusaka niku mboten kenging pisah kalian para Pandhawa. Ning wangune napa sing kula sasmitakake kan ndara-ndara kula Pandhawa lumantar Petruk. Pandhawa mboten ndungkap ngantos dados sarana murcaning pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Kakang Semar, aku nyuwun marang Kakang Nayantaka, apa yang tak tindakake? Lah nggih nemokke pusaka kalih nemokke anak kula Petruk. Gandeng pusaka sing asta wujude Nata Ndarawati arepa sampeyan selak ora nggawa pusaka ning sampeyan sing kula tuduh ngilangke pusaka Jamus Klimasada. Mula baline ya saka sampeyan. Baline pusaka nggih saking sinuwun Ndarawati. Syukur bagi sampeyan iso ngangin-angin kabar. Teng pundi dununge anak kula Petruk? Nek isih urip mang beto wangsul teng Karang Kadempel. Nek pun mati, kula ruktine kuwandane Petruk sak tataning panembahing para kawan anak kula Petruk, Ndara. Ya to Kakang Semar. Yen to pancen kaya mengkono aku nyuwun pamit tak goleki menyang ndi pustaka Jamus Klimasada sartane anakmu Petruk. Kakang Semar aku nyuwun pamit. Sartiti yang hati-hati nggih Den kula kanteni anak kula nala garing kali Bagong muga-muga enggal pinanggih Ndara. Semare klaten prayetna semuriris.
Sang Sinuwun Kresna wis jengkar, rasaku kok ora kepenak. Ya, coba. Tak awat-awatane saka kadohan tindahing Sinuwun Darawati mau. Bapa Penemban cumengklungen kadidene ngentosi sumling pawa gabus kumambanging Sira Kresna. Anggen kula ngrentu dhateng rawuh paduka Bapa Penemban wonten ing negari ngawu-awu langit. Ingkang putrapun Dewaning Rat cumadung dawuh. Anakku ngger, anakku wong gagah Dewaning Rat. Netepi kelawan apa ingkang wis nate tak kandhakake marang sira kulup atmajaku bocah bagus. Nggon mundhe pepinginan dadi nalindra ana ing negara Ngamarta dina semengko bakal kasembadan. Menapa to sababipun Bapa Penemban Dewa Kahana paring dawuh ing mekaten? Marata gage sawangen. Pusaka ingkang gak gawa iki aran Pustaka Jamus Myang Jimat Klima Sada. Iki pusaka pengapesaning Pandhawa. Nganti ndak rewangi Membanata Ndarawati beja ora kadenangan dening para Pandhawa. Wekasan pusaka iso tak lembut, iso tak rebut. Mul yen to kowe bakal dadi ratu ning negara Ngamarta, yen to wis kedunungan pusaka iki bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinari. Mesti bakal kelakon dadi nalindra ing negara Ngamarta nggir Dewaning Rat. Cemangkah kanggo sesumbar lindhu bumi gunjing kumaludhuk. Kumaludhuk kuntor katup lumembah penyugang kumambang. Dosang Wisnu Bathara kang ngarsa nglebur wiyati. Waladala ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mekaten badhe kasembadan panjangka kula Bapa. Dina apa ingkang wis mbok tentokake ayo tak kanthi marang negara Ngamarta. Ngraman lan para Pandhawa mbanda marang para Pandhawa benjang ngantos menapa sakmenika ngantos menapa. Dina menika ugi monggo kula kanthi Bapa Penemban dhateng negari Ngamarta badhe kula banda para Pandhawa. Ya to yen pancen kaya mengkono ayo tak dherekake nggih pate wonten dawuh ketap napa wadyabala. Segelar sepapan aja ingkang cicir nderek tindak ingsun ngrabosa negara Ngamarta pati. Ngestaken dawuh sinuwun. Oh Dumangawur-awur wurahan tengaraning ajurit gong makuru gongso tetekaya butula. Waduh kaget aku. Tak kira yen wong wadon bareng tak wis padake jebul iki priya. Baguse uleng-ulengan mlakune lelayangane diiling-iling dhewe. Raden, kowe sapa? Ana nalindra mudhun saka Palwa. Ngirit wadyabala gelar papan
Kowe sapa ngaku? Nalindra ing awu langit Prabu Dewaningrat. Prabu Dewaningrat, iya. Kowe sapa? Raden Janaka. Raden Janaka. Ya Raden Harjuna. Ya Raden Harjuna. Kepasang Yogya katuju ing Raden gandeng aku mudhun saka Palwa durung ketemu pawongan. Monggo aku bingung dalan endi ingkang jumujung wonten negara Ngamarta. Apa wigatine dene kowe bakal mapan negara Ngamarta? Raden Sumurupa. Nggonku kepengin dadi ratu nang negara Ngamarta kuwi wis tak ampet pirang-pirang warsa suwene. Nganti bapa penemban Dewa Kahana bapa guruku iso nglembut pustaka Jamus Lima Sada. Mula praptaku nang negara Ngamarta nedya ningkes para Pandhawa aku bakal dadi ratu nang negara Ngamarta Raden Janaka. Ridho mangawur-wuraken ngaraning jurit gong maguru gongsa tetekaya butula lah kok dadi panyawangmu lawan aku tumuli beda ana apa Raden lekna mripatmu gatekna gobokmu yen kowe durung tau ngerti karo aku panengahing Pandhawa satring Madukara Raden Janaka walah dalah sing edan moni macan keparet babarke pisan ngethok wit sing gedhe ora tak jujut deleke nanging tak piprili pang-pange. Kowe dhisik tak bondo Maraja Banen Janaka leganing atiku. Diadamu saka Dirgantara Nemban. Nyatanipun kula sampun pinanggih piranganing Pandhawa. Lho, sapa nggih? Naminipun Raden Janaka. Najan sampun kecalan pustaka Jamus Lima Sada ning Pandhawa tasih debya Surasekti kalintang jayaning perang. Buktinipun nembe sekedhap kemawon kula sampun meh kemawon sirna margalayu minggira Janaka tak tandangane nggih. Raden Janaka pendhita tuwa sapa? Dewa Kahana, wong tuwane Dewaningrat.
Kowe sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada ora mbok balekke tak pecah sirahmu dhisik parah kowe. Ayo, amuk. Arjuna wonten paring adhawu. Lah kok dadi tiba saka Dirgantara, Koko Prabu, kula sampun saged pinanggih kaliyan tiyang ingkang nyidra pusaka. Lho. Nyidra pusaka pustaka Jamus Klima Sada kasinggihan mekaten sapa? Naminipun Dewa Kahana. Lah kok Siadi ora mbudidaya njaluk sampun perang aben ajeng kaliyan Dewa Kahana nanging kula kawon Koko Prabu. Kowe kalah. Inggih Koko Prabu, weh lah cara kaya ngapa menungsane? Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Arjuna wonten paring adhawu. Kendhita yot mimang kadanga dewa kowe ora menang karo Dewa Kahana. Sababipun menapa? Ngibarate kae geni lagi murup diwenehna banyu ora bakal ludes nanging malah saya ngombro-ombro. Kepareng paduka, ayo golek jago karo pun Kakang. Monggo kula nderekaken Koko Prabu. Mangsuli kandha ing ajeng Kilora Petruk kantong bola ingkang kenging pusakaning Prabu Baladewa. Kendhang kapracundang kunta kaprapal dalah wonten sak tengahing wana Kilora Petruk. Dikae urip aku karo sing gawe urip kena nenggala ora kok aku iki mati ning kok sok kuntal kaprapal kendhang kapracundang. Lah ning kok tiba ning alas ngene iki njareng apa aku? Monggo ora ngerti kiblat. Ora ngerti lor kidul wetan kulon. Lho, apa iki? Lho, apa iki? Lah. Nah kok ning alas kok oglangan kaya ngene. Lah iki lek aku arep njaluk tulung sapa nek kahanane kaya ngene iki jan. Diparani gendruwo kaya ngene. Modiar aku. Petruk. Pripun? Kok sampean ngerti kula? Ya, aku wis ngerti karo kowe. Sampean sapa? Apa kowe pangling karo aku, Petruk? Apa kowe wis lali karo aku? Mboten perkara lali, mboten perkara pangling. Wong ragi ketemu iki kok muni lali, muni pangling. Kowe tau urip karo aku pirang-pirang abad kepungkur. Sadurunge kowe dijaluk karo Semar. Kelingan apa ora, Petruk? Wah, lah dalah. Eman-eman temen nggonku wis gula wenthah karo kowe. Jebul tinemune kowe saiki ora eling karo aku. Mangke riyen to? Sampeyan sapa? Kowe tau urip ana ing bangsaning jim karo aku. Walah, bapak to sampeyan, Pak.
Begawan Salantara, Gandharwa Maya ya Gandharwa Raja Bali. Ya pancen bener. Kok iso tekan kene? Ya aku ngerti kerepotamu. Saniki sampean ngasta teng pundi? Lho. Ngasta piye? Nyambut gawene. Aku dadi dewa Petro. Wah malah blereng aku joan. Saka peteng terus neng Padang. Mataku dadi ciut banget ngene. Iya. Nggih. Kersane kowe nandhang kerepotan, mula tumuli aku medhun mapakke kowe. Nggih. Petro, wonten dawuh kowe tak tulungi. Carane jero ngalas kaya ana sendhang jenenge sendhang malih warna. Kowe nyemplunga sendhang aja wujud Petruk kaya ngene. Terus wis to manut aku. Nggih, manut mawon, Pak. Malik wong kurang gizi ya. Dados inggih kaya ngenten iki ya. Ajeng dipripunke melih wong niate kepengin dadi bagus malah rupane ting pletot kaya ngene. Ya wis ora apa-apa. Nggih. Kowe nganggo jeneng Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa. Ya. Wis aja lunga-lunga saka kene. Yen ana Nalindra tekan kene njaluk tulung karo kowe tulungono. Ngestakaken jawuh. Srana kuwi kowe bisa nemu pepadang lan ketemu karo bapakmu Semar meneh. Oh nggih, ngestakaken jawuh. Bapak ajeng tindak pundi? Aku tak bali neng kayangan. Nggih, mbok ninggali sithik-sithik. Ora ana, dewa ora nyekel dhuwit. ATM nggih purun. Ora ono aneh-aneh wae. Oh. Tatwana narpa Kresna Tantulasa mring Sang Resi Jahnawi Suta nuwun sewu menika wonten Alendra ingkang rawuh wonten mriki panjenengan sinten Prabu Kresna? Lho. Arjuna wonten maring dawuh. Ketoke wonge ora sepiro ning kok digdayanipun iso mbatang asmaku. Panjenengan menika Nalindra kondhang menawi kalian kula dereng antara-antara niku wong kondhang karo aku ya sengara ngerti aku mung wong kere. Nek kowe pancen pinter abdiku sing mripate ora pener iki jenenge sapa? Ora masalah kowe iso mbedhek jenengku. Ayo saya takoni. Takon apa? Aku duwe utang ora? Kowe duwe utang rokok ning warung ngarep omahmu. Waduh bener. Karo kowe gaweane njukuki ndok ning warung mongko kowe nyolong tok goreng tok nggo lawuh. Waduh. Aku sapa? Kowe Bagong jenenge. Kowe wingi bar njukuk mentroke tanggamu. Malah kebedhek kabeh, Gong, malah cilaka awake dhewe. Kowe sapa, Penemban? Kula menika sanes pendhita ning kula Demang. Demang? Nggih. Jenengmu sapa? Nami kula Cakrawangsa. Cakrawangsa kasinggihan. Tak tonton kowe nadyan wujud Demang nanging kowe wong digdaya. Coba nek pancen kowe wong digdaya kowe gelem ora nulungi aku. Menawi jengandika betah pitulungan kula nggih badhe mitulungi jer kula nglampahi tapa ngramik. Aku duwe mungsuh jenenge Dewa Kahana. Kuwi sing nyolong pustaka Jamus Klimasada. Yen kowe iso mateni karo Dewa Kahana, kowe bakal tak paringi apa sing mbok jaluk. Kula kersa nulungi ning kula mboten nyuwun napa-napa. Ning bakal tak paringi. Panjenengan badhe maringi napa?
Kowe tak wenehi pekarangan omah. Gelem apa ora? Estu napa? Tenan. Pekaranganipun sinten omahe sapa? Omahe baturku jenenge Petruk, wonge wis mati. Engko peken, gelem apa ora? Asemi. Kita iki genti males karo lenggah kunjung badhe ngrebat pustaka Jamus Kelima Sarta. Dewa Kahana kowe ngrebut pusaka sarana alus kowe membo Ratu Ndarawati apa mbok anggap aku ora iso ngrebut sarana alus kowe tak apusi genti kowe Dewa Kahana. Dewaning Rat inggih Penemban. Kok wonten nriki Penemban? Kula menika bingung. Panjenengan menika wis iso ngrebut pusakaning Pandhawa. Pendak-pendak kula perang kalah dadak mlayu wadul sampeyan. Sampeyan maju nggawa pusaka. Kula perang melih, kalah malih, mundur wadul sampeyan. Sampeyan maju nggawa pusaka. Sakmenika ngaten mawon. Nek pusaka kula beta mawon pripun? Nyonya, tampanana nggih ora usah kuwatir. Mati kowe Pandhawa. Kowe tukang ngapusi ning kalah pinter karo aku. Ya. Ndekno muni iso ngapusi pusaka, kowe tak apusi genti ora krasa kowe ya. Iki Cakrawangsa jagone Pandhawa. Ora tarang gugu karepe dhewe. Sinuwun. Betul. Lah kok cepet banget. Lah nek nyambut gawe cekak-ceket tok iya ya. Matur nuwun. Nak tampani ya Cakrawangsa. Nggih. Piye sida njaluk bebungah ora? Pekarangane Petruk, omahe Petruk apik, tur bojone ya rada lumayan piye? Namane aneh-aneh jenengane. Ngajari namane rasa aneh-aneh kowe. Kae pendhitane pateni sisan nyuwun pangestu sinuwun. Kowe wong edan kowe. Kowe ngrebut pusaka ora sarana, mungalke jodho ora sarana perwira. Apa mbok anggap kowe iki perwira? Kowe ngrebut pusaka saka para Pandhawa ya dadak nganggo sesingluan Prabu Kresna. Mati dening aku, ayo tak ladeni pecah jandamu paran. Wah, mati ayo sambat kowe. Akon iso ngakhirat nyawamu kowe. Sapa iki? Ana wong kok bentuke kaya Vespa. Kok kepruk watu sirahmu mudhar. Kowe kok dadi kaya ngono kuwi sapa sing gawe? Lho, aku ora tepung karo kowe kok ndadek-ndadekke. Nek liyane Semar ora ngerti, nek Semar bapakmu ki weruh. Salin ora kowe? Ora salin tak cemplungke kali. Syukur Petruk kowe ijek urip cah bagus. Aduh.
dadi wong elek temuru bapakku, Pak. Sapa? Gandharwa Raja Bali. Terus didandani kon malik kaya Demang mau terus aku dikon njaluk pustaka Jamus Lima Sada. Pustaka wis iso bali. Wis. Lah kok kowe tiba mungsuhe abot, Pak. Jenenge sapa? Dewa Kaana. Minggira tandangane wae. Kowe to Dewa Kahana. Iya iki sapa? Pangling. Pangling ya. Nganggo sandangan 10 rangkepmu aku ora bakal pangling. Uleng-uleng kowe. Mati aku. Mati aku tobat. Kakang Semar kula tobat, Kakang. Rak tenan to. Durga, inggih kula. Ngapa kowe? Madosaken tedha wadyabala kula jim setan priprayangan. Apa kudu Pandhawa sing kudu dadi pangane anak-anakmu? Wong Sukerta kuwi pirang-pirang. Nanging dipun gayuh anak-anak kula para Pandhawa. Kowe gayuh para Pandhawa janji Semar ijik urip ora bakal kelakon. Kula nyuwun kawelasan. Ora. Ayo mulih. Wadyabalamu mulih. Dijaki mulih kabeh. Jim setan priprayangan sing tok sebar ning negara Ngamarta jaki mulih kabeh, ora ganggu gawe ndaraku. Sing picak dituntun, sing lempoh digendong, sing budheg dijawil. Janji ganggu gawe. Kelurahan anyar kene mungsuhe Semar kowe. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Mundur, Ger, mundur. Kados pundi Kanjeng Ibu Dewa Srani anakku cah bagus. Sing tunggu wis ngamuk, Ger, sing tunggu wis ngamuk. Sinten? Kakang Semar. Mundhak kewirangan Bali wadyabala ditekuk penjalin Bali kabeh aja ning kengkeri ya, Ger. Mangka kanggo sesumbar lindhu bumi kuncing kumaruda gunur ketup lumembak penyu kang kumambang tusang Wisnu Bathara. Wadyabalaku ora ana ingkang jijir. Ratu Gustiku kewirangan. Pandhawa njaluk getih setetes daging setampel. Kudara Jaramaya ya njaluk daging setampel getih setetes nyo tak wenehi tungkakku. Waduh.
jagat dumungu-mungu paning sapucaking wukir marebak bangsa merat keneng soroting surya mega lan gunung wewangunan pura kencana pun paripurna. Kados ingkang sami dipun wangun dening para kadang-kadang kula sami lenggah wonten ing papan mriki, mugi-mugi pura kencana menika migunani tumraping para kawula, migunani tumraping para masyarakat sakiwa tengenipun mriki. Ya Semar. Purnaning cariyos dalu menika menawi wonten lepat kula diagung pangaksami. So nyuwun pangestunipun mugi-mugi kula saged dumugi sudung kula kanthi wilujeng mangke. Ya Semar. Purnaning gati sura Sudira Jayaning kang rat suwa brasta tekaping ulah Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih Ndara.